Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak. Kula iki eling belum kali bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kowe ro nak makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan anak roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Mulane aku ape takok mungkar nakir, apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok raine semangkel terus dipukul ngono ae. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ngono ora pinter-pinteran. Mergo nak pinter-pinteran kok ana sing pinter ngerayu bahaya. Mulane Allah tetep paling pinter pangeran. Dadi malaikat itu tetep iso, ora pati pinter lah iso. Mboten malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Nah, Jibril pinter, wong ketua ora pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya teng ora-ora mahsyar, raine gendo-gendo diga ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang dene, pinter ra pinter kan raine ireng jus giring neraka padang swarga. Dadi malaikat kan engko sing kelip-kelip lha iku sing mirip. Garuk sing ana nur, lah iki kelip-kelip. Mulane aja geman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku dadi ana dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Lah iku terus ning Araf iku ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam lah. Nangis kepen mlebu swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere kepen swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis ke gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten mlebu neraka. Terus diadepno swarga meneh, Gusti mosok delok tok ra. Wadepno neh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye? Sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dibokno swarga. Susah kan, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu ikut nakal, mesti kue spontan, kue ikut anakku. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue ra dihormati bojo, kadang spontan meneh kue ikut bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, Kang kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus, bar sih. Aku mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku ki khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takok hukum malah napa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti caiga. Ini. Batu maghrib terus kalau terang non. Jadi tidak gampang kan. Jadi eling-elingin apa? Wa allama adamal asma. Mulane nganti ono sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane inhiya illa asmaun sama itu wa antum wa ba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ya ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran, kok disakralno. Mulane cara Quran nak nggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran. Jajal ana misale, alhamdulillah ya Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes piyambake terus batokae mangan iku sehat. Kowe wani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit to'am. Kok mbok arani pangeran piye? Kira-kira mbok sugoi sambel ku ya doyan.
Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dintekno. Terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jilmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi. Sama kowe fanatik milih si A, bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih iku koyo salah. Tapi jajal ke nyifati di sekolah iku matematika untuk papat, terus tahu ramu enggak, ya tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa lah dijajal, kan gak pati fanatik dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, enggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi buat sifatnya seperti itu. Mulane anggere ana kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kayak wong wedi bojo, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Weh, tinggal bojo puwing. Jajal bojo barani kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga, kadang wis ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku wis damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus. Matur, "Ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu." Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bar tukaran, terus Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, nek aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha malane kiai yo akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine, "Wonten bojomu iku judes." Wong wedok sing ora roh hake suami suatu saat rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, "Dek kiai ku cangkem elek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene iku ora usah. Pokoke ana wong lapor rungokno wae. Wis lapor empun, wis mulai. Terus, lha iya kok gak ada solusi, ngono iku ora ana solusine, wis mulai wae. Ora kowe tok, aku yo ngalami wis ngono tok jawab mulai. Masyhur ning gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sayyidina Umar kereng-kerenge wong tentang bojone ngamukan. Bareng pas lapor Sayyidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone njubedar pintu. "Sampun ya Amirul Mukminin." "Lho sampun piye urung matur?" "Sampun." Sampe to. "Lah iya kesondo apa?" "Sampun." Terus. "Maksud piye?" "Jebule jenengan nggih ngalami." Wah, cewek lucu. "Oh, nek iku padha wae, Cung." Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling napa wa allama Adamal asma. Jadi angger ono wong. Nah, coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Kok darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpek ku yo sumpek. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, superpower. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati ya? Mati. Amerika waya ono badai ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa melihat. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Bisa marahi terus akhirnya rapati percaya pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wit gede terus pantasnya ono gerduwone, wong rono wedi mergo ono gerduwo. Sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye-piye. Wong kula ditangga senane turu teng katil ya ora piye-piye tak takoki. Lah kira wedi turu katil enak Gus, gak ono sing ganggu bar. Kupon dile bantang. Ya ora tau ono setan. Nggih bolak-balik Gus kula weden ya. Tahu tak liling ya. Weden iku dililing. Wedene sing wedi. Weden itu dikudang kan, hantu itu dikudang. Medeni dekne diparani dililing. Sik aku delok raimu. Artinya gini,
Nganti kowe wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Nah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak ngeten. Kula cek eling belum kali bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kowe ro nak makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dewe bapak. Iku ya sono bedane. Dadi memang ilmu itu luar biasa. Di kula ki nate berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka. Raine piye ta Bet Adil? Riyen ya wedi tenan. Jebule Mustofa ya ora roh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salaman. Piye kaget tapi pocong. Semenik, lho nak kenalan raine buka aja ngono. Wah, mesti kecewa semane jare pocong. Karena tidak sesuai rencana. Iya tahu. Lah iku mulane wa 'allama Adamal asma. Lah mulane fisik itu penting. Sampeyan tak critani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya molak-malik. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gedeng, mbek bojo kadang seneng, kadang gedeng. Kok qalbun ati iku molak. Coba sesuatu kabeh iku nama didesain pangeran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Terus sampai pengawalnya disebut ini Karbala. Jawab Said Husain, hadza karobun wa balaun. Karobun iku susah, balaun iku bencana. Delalah beliau kapundhut teng pundi? Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah. Madinah disebut Madinah. Mergo jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah Mekah. Maknanya taqta'u a'naqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu Mekah. Ya semua ono kersane pangeran. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Orang yang angkuh-angkuh akan tunduk di depan kota napa? Itu pangeran. Di pangeran gak nama itu harus dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini. Yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Watu dipuja-puja terus ini wingit. Ini ono ditunggoni baik. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat. Tuhan itu logos. Mulane semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh log, logos. Logos itu roh sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhire cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu napa? Lah, mulane angger sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah iku zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat wasa. Jenenge sifat mesti nemplek. Lah saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Ampun terus jadi tragedi nganti sakniki. Mulane nganti ana tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi mulane aja geman nggih, kula suwun salah nama iku aja geman. Lah kowe misale ana cah wedok wayu seneng terus, aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lah opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman rong kenal ndekne ya wis urip. Tapi aku nak ra ndekne ra iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guya-guyu ini warung kopi dhisik bahkan ning kamar dhewean guya-guyu bolak-balik misalnya. Nah,
Ketika kamu menstatuskan berlebihan, saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane angger ana kesalahan gojolokane Quran, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba. Sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Nah, paham nggih? Niki penting kula aturno ben roh. Ya saiki mau tak takoki, lha iku mau. Jadi umpama ke dadi hakim ku pakai teori apa? Jadi kula suwun gitu. Pokoke nek aja geman ngomong bojomu ke tak pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun enggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Mulane kula takok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon Gus. Wah, semen tenan. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamu ibu june. Akhirnya wis ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra Gus wis opae kei hak ngamuk. Nggih Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare Gus Pak, kowe kei hak ngamuk. Wong ngamuk manusa ya ana batese Kang, kok ya kesel. Apa tak kai fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suap dhuwit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus melarat. Nggih Gus. Lah iya iku sing mari perkara ya. Misale salah ra Gus tok iki gampang lah dadanane. Ora Gus ditambal Ferrari iki iso lah. Ora Gus melarat. Karo itu kuwi lha apa ora binding bareng yo aneh-aneh kowe. Tapi ganteng bocah jeneng. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak mbek ganteng. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi.